Datana rasa guling padang bulan kekencar ing latar tenguk-tenguk lungguh dewi angin sumribet ngidul saya ngrantos prasaning ati rumangsa yen wis lula paperakan ingsun norasana norakatan ing pondokan sayekti nandhang priyatin nyawa gondelan raga Rama Dipati putuku wis lair bocahe bagus Rama wis aja mbok tangisi aja mbok kowe kladuk ngene nandhang Sungkawa siji pati loro jodho telu wahyu sing kagungan Gusti kang akarya jagat arepa anakmu wis telas tulising urip ditambanono kaya ngopo wae bebasan ngundang tabib sing paling ampuh sak jagat raya yen wis telas tulising urip ya tetep tumeking patine arepa ketaman gaman landhep kaping 7 yen durung telas tulising urip ora gadhang mati kaping pindho dinarani jodho arepa kepalang ana segara kang ambane tanpa wangenan yen jodho tetep ketemu ning yen bendina runtang-runtung bareng yen bendina seneng bareng yen durung jodhone sewu dalane ngene pisah kaping keri dhewe dinarani wahyu sapa temen tundhone menangi temah mbok kanggo jalaran putumu iso dadi wong ketrima cemplungke kawah candra dimuka aduh oh Bromo Bromo waduh
Sacarta parta miwah wekasane Gatana Gatana wisanggeni moya kacarita guwulundhong kurang jebing bayi wonten ing kawah Candra Dimuka umep bleb gedapa kayata mangkono ngulat-ulat kang dadi genine rebawa panas benter sampun boten kenging dipun pambengi malih nanging saka dayaning Sang Pukulun Sang Hyang Wenang bayi ingkang mlebu utawi nyemplung wonten ing kawah boten krasa panas nanging krasane adem mangkono praptane Sang Hyang Wenang. Gumilah ngawi gramas tunamasi dam sekaring bawana langgeng. Ana bayi kok dicemplungke ana kawah Candra Dimuka kang mangka bayi iki mau ora duweni luput nggir. Ndak sabda jeneng kita bisa tata jalma nggih. Iki ana wong tuwa mlepeki malang aku jenengmu sapa? Belah dalah. Saka sabdaning ulun sak kedheping netra bayi bisa tata jalma ya nggir. Ulun kang aran Sang Hyang Bathara Weneng dewa kang menang murba tan menang pinurba menang wasesa tan menang winasesa. Oh, jenengmu Sang Hyang Wenang. Banjur jenengku sapa? Jeneng kita durung ndarbeni jimat asma mulane manuta kelawan ulun bakal ndak paringi pitulungan. Aku mlebu ngono ngendi Ki Kaki Wenang? Jeneng kita mlebu nang kawah Candra Dimuka. Ning sing malane abang kaya ngene, kok kaya umop kuwi mau apa? Kok aku klacane kaya adem banget. Iki mau jane geni ning saka pitulunganing jeneng ulun jeneng kita ora kepanasen mapan ana kawah Candra Dimuka malah kepara krasamu mung adem ora ana geni sing gawe panas tumrap awak jeneng kita. Oh, kaya mangkono. Aku ya ngatulake gunging panuwun. Bapakku jenenge Capa? Bapak jeneng kita jenenge Janaka, ibumu jenenge Dresanala. Mulane ayo manuta kelawan ulun ndak dandani dadi satriya bagus. Ndak siram wujuding banyu geger kene nggih. Yen kaya ngono aku wong manut karo Kaki Wenang. Aja turu sore kaki Ana dewa nganglang jagat nanging kokor kencanane saka pitulungan
buktiake meneng aku bisa dadi Satra Bagus. Sing kaya ngene. Lanjur jenengku sapa? Ngaku jeneng kita Sang Hyang Supradita. Aja nganti kelingganata gedhene kedaluwarsa awit ibumu Darsanala bakal dialap randhani. Lan bapakmu Janaka bakal diperjaya pati dening Nilasrani supaya bisa dhaup karo kakange ya iki mau Dewa Srani. Yen pancen kaya ngono jenenge luput. Ngrusak pagrayu, bedol kayong kang ijo gogrone, rusuhi darbekeng liyan. Yo, aku bakal ngadepi para dewa sing sembrono arep gawe cintrang aku lan ibuku Darsanala. Aku ngaturake gunging panuwun dinut-dinut. Mangkono Sang Hyang Supradita bayi ingkang dipun gege mangsa sampun pinaringan wujuding pusaka gelung kariti sumping marcunti kelawan suket sulan jana manik saged mabur tanpa lar mlethik tanpa cutang sekti mahambana wudu bobot piltanding. Ana bocah ngamuk sapa? Takon marang aku Sang Hyang Supradita keparat nganggo jenenge Dewa kowe. Ayo mung karing kedhing golekno sapa lena marganing celaka. Ayo penyarikan tandingmu aku. Yo. Oh. Kakang Kaneka Kakang Adik Guru kados pundi Adik Guru? Cumangkang jero sumber lindu bumi kancing Kumaludha kadi guntur kathok umape kang jalaniti mbak lumimbak banyune kumambang ing kados pundi Ari Guru kalenca wah wonten lare kok ngamuk Kakang wonten lare kok ngamuk inggih Kang mongko ngangken Sang Hyang Supradita menika rak ngambil asmaning dewa. Mangke riyen wonten pinten dinten kapengker panjenengan menika nggege mangsa wujuding bayi lan dipun cemplungaken kawah Candra Dimaka. Mbok menawi saged slamet ning boten pejah, mbok menawi lare niki ingkang dipun cemplungaken kawah rumiyin nyebut boten trima ngupati kalian panjenengan. Keparating kaya ngono tandinging nuwun. Ampanana cis jalundara. Ora mendho malah saya ndatra kewirangan atiku. Bumi konjing langit kelap-kelap katon lereginen sanging aris Ayo kowe mesti bingung ngarani aku sapa keparat ana bocah bagus wani ngamuk ana kayangan jeneng kita sapa
Aku jenenge Sanghyang Supradita. Kowe Bathara Guru mesti ora ngerti karo aku awit wis kebeda ngangkara murka butine Candala keparat yen kaya mangkono arep ngino lawan kelungguhaning dewa ketitik jeneng kita nganggo jenengan dewa mati dening ulun. Ayo. Aduh. Ayo. Mati dening aku kowe. Aduh kakang kaneka kakang. Wah. Lencong hoa hoe. Kalencong Pak Papong kali cote sapa sing gawe warudoyong kanggo kendhat wong. Isih cilik dienong-enong basa gedhe malah digawa wong. Oh, alah. Wah, kawirangan niku. Mongso kalian bocah wingi sore cetha niki laris sing dicemplungaken wonten kawah Candra Dimuka. Wonten tiyang kewirangan panjenengan malah gumujeng ngina kalian kula Kakang. Boten ngina. Ning panjenengan sing boten eling purwa madya wucana Ali. Ayo saiki sing luput Bathara Guru apa Sanghyang Supradita? Ulun njaluk pangapura, Nger. Ulun njaluk pangapura. Nger, tengapurani, Nger. Ulun ngerti jeneng kita kuwi mau ya Ganing Drasanala. Lan jeneng kita ya Ganing Drasanala sing patutan nglawan Raden Janaka. Bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa nggih. Mikul dhuwur tumindake wong tuwa sing elek ora ditiru ning yen mendem jero. Tumindake wong tuwa sing elek ora ditiru ning becike kuwi mau watake wong tuwa sing kanggo tuladan ya watak sing dudu watak angkara murka butine Candala nggih. Yen kaya mangkono Supradita Kepiye? Aku sago ngapurani kelawan kowe sing jenenge manungsa ya kang donan limpi lan lawan gingsar wis wajibe ngapura-ngapuranan. Ya nggih. Nanging aja kesamaran ya nggih. Jeneng kita bakal ndak paringi jimat asma Wisanggeni utawa ling sanggeni karana ora pasah rebawa panas kawah Candra Dimuka. Lan jeneng kita pantes dadi dewa panutup kanggo srana ngapurani kelawan dosane jeneng kula